Tamu sedaya kang sampun pikantuk unjukan daran dipun rahapi nek wonten sing kliwatan aja muk dibatin ngendika kemawon napa melih pengen unjukan teh sing pahit napa air putih yuk ngendika ben sedaya saged ngrahapi nggih Mas nggih ngoten lanjutkan Masku wong agung ngeksi kebak le nyanyi le madep nang ngendi ora iki kene wis kaya dibagi wis separo rene separo rono alhamdulillah lah iki ku padha sing ping papat sampean tindak rono kita umpar tiga gewoh pisan iki po yo iki to terus to iya 2012 2012 sampean ki lali anggar duit entek mesti lali ketoke tunggal ro kowe Gimana? Alhamdulillah berkah semuanya ya Allah. Kepati emang suci. Bos kene wae ben rada nyelempet-nyelempet ngirit kan ben salah tamu-tamune. Cuma lu mriki mboten, pokoke kono wae. Aku tak jaga kene wae, jaga tabon. Siap. Ketaken ya Mas, Pak, Bu. Ngiras pantes karo. Ibu, halo. Sik, tak ketemu Bu. Aku kamera do anu kabeh kok ya. Halo, Kakak ganteng. Nggih, siap, siap, siap. Pak ketaken nggih. Pinesu tepo suara suling kumandang Oh,
menika pemberian sepuh jeng undur wangsul jeng Jogja putune wis ngajak balik. Jane sih. Terima kasih. Yen nderaken Pak Jati, warga Baseng saking Ngayogyakarta. Wis purna Mas, ternyata malah ora ngerti kabar. Yeah. Sering dulu waktu masih pakai seragam dinas sering ketemu. Saiki wis purna kare mamang anak putu. Lah iya, kari mendito cara piyayi saiki. Lu sangat nggih, monggo sekedhang. Nah, ibu-ibu ini ngersake foto ya. Nggih. Monggo ingkang katemben rawuh ngaturaken. Iki dalake si kucing ya? Ya. Nggih. Amba. Yo penyanyine ngadeg kabeh. Yo. Aku